Sing lagi streaming arane apa kini? Apa? Renasti Pro. Waduh. Renasti Pro sing lagi nyoting aja bosen-bosen. Yakin mah dudu nyuting. Di gerayang-gerayangnya ah. Yakin mah dudu penyuting nok. Siap. Arana tukang ngintip. Tukang ngintip. Kanggo sing lagi streaming Arif sing Cirebon Girang. Nok kanggo Kang Rus nok. Siapa? Kang Rus. Kang Rus. Iya Kang Dini. Orang lain saya golek kanggo Kang Rus. Kanggo Nok Pipit.